ngaten untuk pegawean kok nyekeli palang ngene iki. Kok cagak ora kenek to. Lucu ra to. Ora ora. Palang kok sapa-sapa piye? Aku pegawe perput anu iki. Apa portal? Regolan kok perpotalan. Ora ide pegawe apa wae, aku arep kondi kepatian. Kondur. Ya ngarep mlebu ning omahe dhewe kok gak oleh. Sing gugu ya sapa? Omahe dhewe iki. Kowe iki sapa kok malah ape mlebu ning omahe dhewe? Durung ngerti Kang Mas. Putra Patih Lugender Kang Minulyo. Alah malah kaya wara iki Patih Lugender. Wis piye? Mengko dhisik. Mengko dhisik. Sak ngertiku putrane Patih Lugender kuwi mung siji. Sapa, Cus? Anjasmara. Anjasmara. Iku sing bener ya wong siji. Damar Wulan mau critane ngono ya. Putrane Rama Patih Lugender iku ana telu. Sapa? Siji Kang Mbok Anjasmara, Nomor loro loro Kang Mas Layang Seto, telu Radene Mas Layang Kumite. Kok dadi telu to? Ah, jelasna. Nek ngono ya ora mung telu. Kok galaknya dino iki. Nek ngono ora mung telu. Lah piro, Cus? Papat. Papat wae. Anjasmara. Layang Seto. Terus Layang Kumitir. sing siji Aku layang undangan. ora mung papat. Papat, ayo. Wis minggir Ayo. ora. Ayo. Mesti Walah. mesti wong elek-elek iki mesti ana mandure. Coro-coro Mesti ana mandure. Coro ya? semene. Sing pertama sapa? Piro? Celuk anu iki kon ngatasi nek diatasi. Mandorem kon metu. Ono tukang rene. Ayo lan atasi lan. Ono nyeluk wit. Wit rene ya ora iso kok. Sopo ya iki? Iki sinten? Kawane kaya. Terus Kang Mas. Iki ngakune anake lo gender. Ngoten. Ngakune. Lah iki Pinaringan tanpa asma mboten. ya ora nggawa. Oh menawa ya ora anu ora nggawa menawa urung tak takoni. Oh. Sing wajib takoni iki awak. Wis Lur. Nggih. Apa pancen bener? Kowe kang merintahke. Jaga anane iki sapa wae sing arep mlebu kepatihan arep pareng. Nggih menika pamomong kula, paman-paman kula. Putrane Rama Patih Lugender jen. Paring aspor sinten? Layang Seto. Den Mas Layang Seto sunggalipun. Layang Kumite. Mas Layang Kumite. Ono neh. Layang undangan. Layang nggih. Wis umum. Pangapunten dipun keparengaken diwanakaken kula Damar Wulan. Damar Wulan. Kula dienggal wonten ing dalem patihan pinanggenah Jagiriga. Sinten kemawon ingkang badhe lumebet wonten ing pidaleman ing Majapahit, kepatihan ing Majapahit menawi boten kinanten tapak asma boten dipun keparengaken. Nanging Menika dawuhipun Gusti Patih Lugender. Nanging aku iki putrane Rama Patih kudune diparengake. Menawi panjenengan turiyekta putranipun Gusti Patih Lugender tertamtu panjenengan mesti kinanti tapak asmanipun. Ya iya. Cobi Gusti Tolokipun. Pawongan iki agawe pirang awake dhewe. Rambune. Sedulur, Dipun kowe kepengin njaluk tapak asmane Kanjeng Rama Rama. Patih Lugender. nggih. Rene. Kowe kepengin temenan saestu wong kula yen aku ora nganggo tapak asmane kaliyan Rama pun parengan. Oh ya wis ngene iki aku bawa. Iki rene. Rada cedak. Sampeyan niku dijak rembugan apik ning ora becik tundane malah kepilih. Karo ki sampeyan Anyalke kok. Wong aku iki putrane Rama Patih Lugender kok arep mlebu wae ra entuk. cacing niku dipindak molat. Napa malih kula menungso digagan rasa. Kula boten trima bab niku. Ora trima, aku arep.
Ya monggo mulai kemudian bacotaken kula ingkang dados. Aja kowe le, tak maju aku. Tanganku bar koklek iki. Dekap kula mawon. Tanganipun sakit. Gangguan paman iki kok. Tua engke Romo yo. Kata-katane milenial. Piye ana apa geger-geger rame ne ra karwan. Kulo dipun antemi kok. Kulo dipun antemi pawongan ingkang asma Damar Wulan niku lho, Pak. Mosok diantemi. Lah endi? Tipake sing diantemi sing endi? Lah niku benyek diantemi niku. Salah. Lah niki lho mau gosong mau kene mau. Gosong mau. Oh lambemu aja monyo ngono kok. Gosong ngene diantemi. Nganyelke lho, Pak. Tembung apa wae kudu sing jujur. Nggih. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Iki perkara iki nggih. Kok sembrono njala tamut iki. Lah nggih semonggo mo. Kula dipun antemi ingkang asma Damar Wulan. Kula badhe mlebet wonten kepake boten pun parangaken. Lho, cetane nggono tetegaran mau. Wis rampung. Nggih sampun rampung. Lah Den wis rampung. Sampun. Batu kondur. Bali. Wonten Patian. Lewatmu ndi lewatmu? Niki. Ya niki mo. Niku. Gedung Regol iki. Menika leres mo. Oh, regol kuwi tak gawe angel-angel, tak gawe tipis lho, Le. Tipise pripun mo? Ingkang tegesipun disebut ndi, Mo? Iki larang. Larang. Ngerti? Sek tak takonane. Lan kula apa bener Seto karo komite iki kok antemi lah. Iji. Ya, iki lho, Mo. Kurang ajar sangat menika, Mo. Kurang ajar. Oh, kurang ajar, Mo. Karana kula dipun wiwiti. Katemben piyambakipun menika mahasiswa Fitir badhe lumebet wonten ing Pidaleman Patian. Banjur Kula muji atur sinten kemawon menawi boten kinanti tapak asma panjenengan boten kula parengaken lumebet wonten dalem Patian. Menika lak nggih. Wah, Panjenengan piyambak ingkang paring pangapunten. Niku apa? Sampeyan sing salah mo. Aku sing lali, Le. Aja nek kok kubah mekat barang aku kadang yo lali. Pun lalinan panjenengan. Pun lalinan. Lah kuwi wah. Cilok. Terus pundi, Mo?
saben wonten tamu, saben wonten tamu dipun wangsulaken. Gek mengke sawu menika saking Majapahit. Nah, Oh, saking apa pamit. mboten mirang-mirangaken Rama? Atus saking Kuwi sira mboten mo. Kuman Ya, saka menika mo. Majapahit. Iya, Lan piye? Oh, kalau boten setuju mo. Boten Kowe ora setuju. setuju. Yen Damar Wulan diparingi jaga regol. Terus ngaten mawon. Apike kepriye iki? Apike Damar Wulan mo. Dados pengkatik. Jaran. Rumati jaran kok mau rumati jaran. Cocok. Jaran 44 kae lah. 144 kok mau. Wis tak Lho, dol. sampe dol. Korupsi penjenengan niku mau. Diprotes piye? Lho pangete diuruk patian kok diprotes karo anak. Wah, ya menika korupsi mau, korupsi. Jaran kae ning nggone kandang 44. Iku kon ngeritke Damar Wulan mo. Kan ngopeni. Nah, Kon ngopeni kon nglemokke. Nanging syarate mau. Syarate mau. Ampun ngantos lemu, ampun ngantos kuru. Lah nek lemu kepiye? Nek kuru kepiye? Yen lemu mau. Playune kurang mau. nah, cocok kan. Yen kuru gampang larane mau. Nek lemu mlayune kurang kaya jaran sarji ya. Iku mo. Cocok mau niku. Cocok to mau. Lah nek Lah, kuru niku mo. bener. Nek kuru gampang penyakitan. Nah, Gampang dang mati kok. Gampang dang mati Wah, mo. kadang mati. Ngoten mawon. Nek mati mo. Damar Wulan iso di kebuki. Kene lan. Wis gamblang lan terwaca lan iki saiki. Kowe luput mungging kepatian lan. Salah luput. Nggih, Mo. Kowe saiki ora ana jaga regol meneh. Saiki ngeretke jaran-jaran kae. Walinge seto karo kumitir. Aja nganti lemu, aja nganti kuru. Kaya ngono. Wis pindhake desa. Cacing kan sebuti, Pak. Cacing iki, Pak. Kuwi rekadayane Rama e. Wong duwe kuwasa e. Wis ayo, wis gak. Monggo.
Sepundi kok? Lan kula kowe lak calon mantuku to Lan. Entuk nawala saka ngersane Sang Juwita Ratu. Kira-kira unine isine nawala ki apa? Kula piyambak ugi boten mangertos. Lah, Iki kepareng Ramapati Geder ingkang maos surasanipun nawala. kanggo marang Damar iki piye unine lah Menika nyedhakaken coba kula kautus kaliyan panjenenganipun Juwita Ratu ngrabasing yuda wonten ing Blambangan ringkas karya memawaning praja wontenipun Purwabisma Minajeng. Menika tanggung jawab ingkang boten saka atimu rasane kepiye lah kula menika ngrumaosi bilih kula lan kawula wonten ing Majapahit. Sisane gesang kula badhe kula abdiaken dhateng Majapahit. kaya ngono enggal budal Parindake. Mas pundi kok? jeneng wong perang ki ora mung nganggo kok nanging akal Cara nggih, cara. ukil Kok ngoten mo? Ingkang diperkajengaken sepundi, Pak? lakon minaji omah dhewe tugel Nggih. cekatan dalan Mboten, Pak. Nuwun pamit to, nggih. Nuwun pamit. piye pate lo gender godange opale saking Praja Majapahit. Oh, kaya ngono. Kula katemben mirengaken dhateng Patembaya panjenengan menawi dipun keparengaken kula ingkang badhe sagah muku Patembaya menika. Yen kaya ngono sumpah prasetyamu. Mantep arepku kiri Patembaya. Bakal tak tampa. Menawi mekaten monggo kula dherekaken wonten pepengkeran. Monggo kan. Kula lho
papan kene kowe Ini ora. Manuto minak jinggo tak pojok janggamu tak swanke ing ngersaning Sang Juta Ratu Kencana Wungu. Maju tak gendeng sirah. Maju Hop, hai. Ayo maju. Hai, hai. Aduh. Katone Kang Mas Damar kula durung tumekani pati lagi wae katong. Kula kan saka kuwi ayo bareng-bareng disadani diajengaken Kang. Kang Mas, Endi garwamu nak jinggo mah. lho. Kok panjenengan mangertos sih? Aku kataman wujuding dodo warnaning kuning kaya dene kencana. Yai, wae tolong kuwi. Inji kados pundi Kang Mas? Kuwi ngerten apa kadegayane garwamu. Kula mangertos sih. Menika godho wesi kuning dalam pedang Kuntasakayana. Piyambakipun Kang Mas Menaji. Oh, yen ngono sepisan malah tak antep rasutaning atimu apa kowe bener-bener tresno marang aku. Kok merawi kados mekaten. Rantos sawetawis Kang. Kaya Ayo ngono, ya. ayo dicitra wae Kang. Monggo. Jo iki mah Menika godho wesi kuning. iki kengaran godho wesi kuning. Niki pedang Kuntasakayana. Iki mau mbok cidra ngono kok. Inji. Jajak. Nilake gumin panuwun marang kula Diranto Satara tak sumbarane garwamu. Minak jingga. Lamun sira manusa sing sekti mamur ayo tanding ngono. Iki lho Damar Wulan. Kowe janyo. Wis kemetak kok iso urip. Pancen serep nyawaku. Ora ajaran Minak jingga sen maneh tak jaluk manunta kuwi. manut. Manungkul ana ngarep. Kowe ora bakal ngalahke aku. Iya, Ayo kowe kandha. maju kowe kurang percaya. Apa sing dadi gawemu iki coba sawan. Lho. Iku dalbekku. Godho wesi kuning karo pedang Kuntasakayana. Iya. Kowe milih bakal tak rungake ning kowe kudu ngaras padha ngarep. Kudu ngaras padha. Iya, Yan. Nak jinggo, kowe njaluk godho wesi kuning. Iya. Tampani. Apa? Kowe pisan. Kowe pisan. Diajeng wae tolan kuwi kan. Kados Kang Mas. Nyatane garwamu wis mekaning pati. Coba go. Pustakane bakal tak pocok tak nyebuti Majapahit. Kados mekaten inji.
Paman Majapahit. Papan kebenaran segeramu ning papan kene ya. Kawulanira Kanjeng Dasmara kabeh ki mau karena tukang gawene adiku Silaing Seta. Mentas wae aku nggawa mustakaning Minak Jingga bakal tak nggo bukti ing ngersaning Sang Juta Ratu. Ning dalan aku dicegat. Rewa-rewa dhewekne bakal mapak juli jempana ning ora ngerti saka mburi aku dipaeka. Dening kadangmu Silaing Mitir. Bukti anane mustakaning Minak Jingga digawa kawan kadangmu Seta lan kula Sang Juta Ratu. Terus pundi pawartosipun, Wong? Lah menika anak-anak kula ingkang saged bekas karya. Putra panjenengan Nggih. kekalihipun ingkang saged Layang Seta. merjaya dipati blambangan Wurubis. Leres Sang Juta Ratu. Paman tak kunci. Sabda samantalipun Sang Juta Ratu. Menapa wonten dewa menika cidra ing janji nggih, Paman? Nek saking pamas kula tertamtu mboten enten jiwa dewa dipun janji. Cih, Paman menak koncalan panjenengan Wapatih Lubeng. Injih. Gawet saking kawecaning tembung ingsun. Injih. Ibarat sabda pandhita pangandikaning ratu dhateng Kenawulawan. Leres. Reneng ingkang saged merjaya dipati blambangan Wurubis monggo menak jingga putra panjenengan pun Layang Seta. Pramila wekdal samangke palenggan ingsun paringaken dhateng Layang Seta. Kang Mas. Monggo Kang Mas. Ayo Le. Lenggah. Juga yo.
Konca. Kula Sang Juwita. Rumaos kodeng sanget penggalih ingsun menawi ngraosaken kahanan wonten ing Majapahit wekdal sakmenika. Pramila paman, Nggih boten punjab. wekdal sakmangke panguwaos dalem wonten ing negari Majapahit ingsun pasrahaken dhateng panjenenganipun Paman Menak Kuncar. Sumangga anggenipun ngadili perkawis menika. Menawi kersanipun Sang Juwita Ratu kula kedah kaangkat minangka adyaksa Pajaksa Negari. Kula badhe ngadili perkawis menika saadil-adilipun. Monggo enggal dipun adili, Pak. Kakang Lebendar, Iya njar kepriye njar? ari kalenggaran iki adyaksa aku Kang Darbeni. Iya. Adyasa bakal ngadili perkara iki saadil-adile. Sapa ae ra tak keparangake wangsulan kawon ora tak sulite. Lan serta apa dene layan komite. Nggih, kula. Apa Kapolanyata sira kang bisa mateni Hadipati Wulubisma ya minaji. Terus Anggonmu ketemu kelawan Nak Jingga menyang sawah. kok sawah alun-alun piye-piye. Nggih, kula badhe Prabu Semeran kepanggih wonten alun-alun. Alun-alun. Kang Mas Layang Seta mboten saged mejahi Wulubisma Menak Jingga kula pejahi teng sawah. Lah, leres menika. Leres kajengan. Saiki anggonmu mateni karo pusaka apa? Linggih benduk. Linggis bendo. Nggih. Kula pinanggih kalian Menak Jingga kula pejahi ngagem linggis lajeng Benduk. dipun bendho mboten mati langsung dipun bendho Gusti. Dilinggis sirahe ora mempan. Benduk dasi. Kan tandha bukti mustakaning Hadipati Wulubisma minaji. Nggih, leres. Sira Damarulan Ngesti dawuh. nek panjen sira nyata kang bisa mateni Hadipati Wulubisma minaji. Anggonmu ketemu kan Wulubisma menyang Wonten Taman Pasilongan Pololinggo. Panjenenganipun Dewi Waita lan Kuyangan. Paselongane garwane Wulubisma ing Taman Pololinggo. Kaliyan Anggonmu mateni nganggo pusaka damel pusakanipun Wulubisma piyambak ingkang dipun cidra garwanipun wujud gada wesi kuning kaen pedhang Taswaya. kanggo tandha seksi Menika garwanipun Wulubisma minaji. Nggih kula seksinipun. Nggih kula nggih seksine. kaparnah apa kowe kelawan Damarulan? Kula tresna kaliyan Damarula. Ateges calon bojone. Nggih leres. Monggo nek calon bojo kowe ora kena keluarga sing dadi seksi kudu wong liya. Perkara iki ora bisa diunggah ing Pradata Ageng. Mula Jaksa Negara kang nemtokake. Wulubisma menika manungsa sing langkung marang dewanipun. Yen sing bisa mateni Wulubisma kudu manungsa sing duwe kesaktian. Saiki Jaksa Negara mutusake antara Damarulan lan Seta Kemuning bakal adu ing papan kene. Sing menang kuwi sing bisa mateni Wulubisma. Seta Kemuning botohe Damarulan Menak Kuncar. Ae kaya ngono Nek ya. botoh ora entuk melu-melu nek botoh melu musuhe botoh. Ya ngono ya. Akhire katono kapawiran. Nggih, Kowe wis suwe ora roh pusakaku to, Cak?
dumateng kula. Pamor Menika pamoripun anak Kyai sederet. Pamendang Jagat. Nek Kakang Lo Gendar pamore dapure patih. Kuwirangan, Der. Ayo, Le. Bagel niku lho. Matur nuwun sanget Paman Menak Kuncar saged ngrampungi perkawis menika. Jeksa negari mutusaken ingkang saged mejahi boten sanes namung Damarwulan. Menawi ngaten panjenengan kinarya paseksanji Paman, wekdal sakmenika Kakang Damarwulan ingkang badhe nglenggahi palenggan wonten Monggo ing muga sang Mojopahit. Sedaya. Kakang Dumateng sedaya para saka adeg-adeking Mojopahit mandhaping para nayaka praja sumrambah dhateng kawula. Kalenggan menika kula jumejer dados nalendra ing Mojopahit badhe tambah jimat asma Sang Prabu Brawijaya Damarwulan. Kanthi menika Paman Minak Kuncar Kula sinuwun Prabu. ing wekdal saksampunipun pasewakan ya dika biwarakaken dumateng sedaya para kawula wontening Mojopahit sampun wonten jumejer pengayoman enggal nggih kula menika. Mila pasewakan kula bibaraken monggo sami-sami dempul bujana Andrawina